syuting. Ayo Pak De, penari latar emang dia. Pak De nek ro kowe ra masuk. Ra masuk. Mula ra joget. Rino wengi dadi impenku, wani sumpah apa calonku, Cahayu aja guyang. Guyang-guyung ngawaske kowe ngono. Mesti karo batin. Kowe iki wong apa garangan ngono. Ya loro-lorone. Kok kowe kaya mah mirip karo Pak Delen joget mau to? Lambemu. Aja jauh iki anake. Ponakan. Oh, ponakan. Yo, tindak Yo. Piye? Yo. Apik suaramu. Ayo. Piye? Malaria. Ayo to. Iya. Selangku kirap. Culno iki lah. Malaria, apa malaria? Setinta rasane selina. Kebacut alias kandung ngenteke sawah ngenteke kampung. Tareran, tareran. Matur sembahanan diajeng puni kebarang legah Cahayu. Kok jadi matang sagunging para tampar legah.